uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal penting kanggo sandang lapangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib api duit kantongan waya apes watakku kroso kroncongan. Ono ban pecah uang iki mesti rezeki teko majedor ban pecah maneh bedah wah isi esuk rezeki ini tambah ngomblok oi tambah ngomblok oi tambah ngomblok oi tambah ngomblok oi tambah ngomblok. Dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lapangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib api duit kantongan waya apes watakku kroso kroncongan. Ban pecah buah iki mesti rezeki teko majedor ban pecah maneh bedah isi esuk rezekine tambah ngomblok oi tambah ngomblok oi tambah ngomblok oi tambah ngomblok oi tambah ngomblok. Terima kasih. Luar biasa tambal ban. Oke. 3 menit lagi ya, sudah di kamarnya Azam Maghrib Kabupaten Lombok Tengah ya. 3 menit lagi. Langsung nanti Asam Ngarajan tadi ya. Request terbanyak akan